Berat mobil gue ini. Abang deh ireng ya kan. Ini banter ya. Yo, dibalik. Ora urut. Balik ini situ ae Pak, jane Pak iki. Apa suarane kok ya? Malak-malik mesti nih. Oke. Iki speaker asline dibalekno iki rek. Asline. Wah, lo wali ora tak foto, tak fotone sik ngene. Oktober iki. Piro piro pirang job Oktober ana telu lur Oktober ana telu jadwale rapet yo prai pirang dino rapete sedino prai sedino prai rong dino iya nyewa kontrak aning Malang ya wis tak golekna aku kok wis sanggori dhisik buka cerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, iki langsung unboxing kira kayak karnaval terdekat. Terdekat karnaval minggu ngarep. Untuk daerah rahasia apa ora iki, Pak? Rahasia. Ini untuk karnaval terdekat, pokoknya sing ono karnaval minggu ngarep wis yo. Wis iku rek. Di Lumajang, di Lumajang sini. 12 subwoofer. Ini kok iso ning Purno barang iki lho cak jai. Ini power anyar gawe Tara. Kok gawe Tara gawe anu RT ya iki. ND18 Pro iki rek. Ini sekalian juga ngecek-ngecek Tara iki. Muni kabeh apa ora? Wengenane enek sing gak muni siji. Iki saiki dicek mare guys. Yo iki. Buku panduan yo. GRT piro wate iki? Iki iki guys, sapi iki penak iki lho. 4 ohm stereo 2600. Petang ume ya 2600. Ih, kok subwoofer le iki wis. ND 18 Pro. Koyoke ganti ngene kabeh iki marine yo. Sing 15 gak didol. Buyar ngene. Tak tukune aku. Golek lungsuran iki lur, brene iki aja enak-enak karo golek lungsuran gini ya. Iki di unboxing langsung ning wonge. Ya, wis, tuwis kerduse anu wis singirno wis nek dikilokno mari ngene. Tarae diceki grek. Di power isi plastikan. Ki ngeceki kabeh barang-barangnya dicek, kate di battle. Minggu ngarep kate di battle ambek sapa iki minggu ngarep? Wah, maraja maneh. Iki untuk wulasane sing new ya iki rek iki. Di tulisane iki nek tulisane. Iki spare iki. Spare mek siji. Sing kobong langsung papat. Sepere mek siji yo. Lah yo sing telu ngapek ning ndi? Iki markase enek ning Mburi dulur. Anu sonsone enek ning Mburi. Iki RT ini ono kene. Oh iki. Wis dadi ono opo kobong opo? Protek ngene yo. Skisru iki. Anu lek nyetel iki gak kena dikandhani rek yo. Diomongi sakmene yo lebih ngono lho. Dadi lek ngomong iku kudu anu. Kudu nisore ado. Misale gak oleh 0 dB iki Mas, brodol lek 0 dB berarti ngomongnya enok nisore kudune rek. Ya wis. Nek anjep nol kan. Ben putih. Ana jemene kok nyang ngene-ngene. Lho, gak usah. Gak usah mana semen we. Bisa njajal pipi. Lah sampean njajal ngarep kene. Aduh. Oleh manajemen anyar langsung kabeh dijajal iki lur karepe. Ndak mixer bisa entokno menisan wis. Iku mixer iku ngono-ngono iku. Iso. Wis karep buka tok. Iki, iki tek tarae wingi sing gak muni. Apa Pak? Pedot Pak yo. Pedot apa nih? Pedot tok. Gak mati lur, cuma pedot tok jalure nyeru. Sing nang gulure iki lho niki. Iki pedot. Lagi, input e. Opo iki?
katanya njupuk kabel sik nginggir-nginggir nang sembarang iki lur, bayu mejone ditumpangi power. Iki lek reot. Burung ndak mangan wonge. Iki ketinggalan iki kabel sen, kabel input. Snack ndek-ndek ku ta. Teteng, langsung nyoba sak mixer iki lur kaya iki. Oh, no. Nyoba sak mixer iki. Iki bagian perkabelan wong iki lur. Pokoke sembarang kabel yo wong iki. Sak enek kabel. Sak enek kabel wong iki yo. ND 18 Pro. Ya iki dicek iki lur. Ngene kabeh apa ora speakere. Di. Ndi? Iki setrume iki kurang ya. Iki kabel iki. Gak. Gak keliru. Kan ngono biasane. Kuwi dhewe bangun ngono kuwi. Wis ndak kuat maneh sing murah, ngono protokol. Wis cepang bantu sak ngono wis. Pokok muni, muni kabeh apa ora sepingere. Wis, muni lur. Iya. Ya, ya, angel lek ngeceki muni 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 wis. Wis, wis. Tutup, tutup bar kise wis langsung. Nih, iki sing sepikire sing sisian iki lur. Sing siji gawe LS. Oh, iki muni. Pancet mati. Mati ne, he? Urip. Oh, tak kira mati ne. Melihat hasil benchmark dari kita sekarang. Eh, ngelamak lur. Ngelamak ceragane kok ngecek iki jare. Cek isa dulur. Ladies. Oke. Wes muni kabeh iki lur. Loro iki muni kabeh aman, cuma sing siji iki ganti speaker, speaker iku. Lha iki speaker sing gantenan iki rek. Ndak muni. Iki ya ana muni. Ndak muni. Jelek ah power ya. Ngurup. Ada. Nah, iki sing gantian speaker LS iki lho. Speaker sing sing gantenan iki. Yo. Apa ning iki? Diganjel ya, Pak. Enggak iso mlebu nang sian-siane iku. Oh iya. Iya ya, iki gedhen iki. Nah, iki kegedhen iki. Gedhen iki. Halo. Pokir, nyokir. Itu pernah nyari Bokir. Iki Sultan iki. Itu beranyar. Iki meringene digenteni sing asline kira iki. Entek wong pira 12 lemari. Pak enggak yo. Oh iya bisa bareng wong masak. Iya. Hah? Bareng wong masak. Iya. Ono wong masak-masak iki adik lur. Ibuke iki masak iki. Lah iki speaker asline iki. Asline tak etara. Jadi untuk tarai dhewe koyo ngene iki rek potongane iki. Bolongan bolongan angine mek ngono tok iku. Bunder tok. Oke. Atin pun. Iki dicoploki. Niki kebanteren iki dicoploki diganteni sing sing gak banter. Ambo arek anyar iki gak tau rene iki. Gak tau kenal iki arek anyar. Lapo kon tekane nyekel HP iki lho. Biasa mirip. Oh, kaya opo iki jenenge son konten iki Mas. Jeronane kaya ngene tok lur diukur ta kon lek kate gawe lek iki. Tripleke yo padha ae lho, padha tripleke. Ndak.
Penuh ya kan? Lapisi. Wah, iki kena gimana? Ambune bau-bau kesangitan ya. Ora ora ora. Tripeke yo koyo ngene iki lapise iki enek pira iki enek akeh 0 lupa 5 6 7 enek 7 lapise. Iki boke dhewe, ruangan dhewe. Lur, tak dadi speaker tuku iki. Yo iki, iki tulisane iki lur. Medit info sih. Yo, lafose tukuen bas iki lah. WAF ku iki ya. WAN. WAN iso iso. Nek sing iku mau WAF lek iki rek yo iki. 123. Iki WAN. Stuwo iki nek wonge ya didol iki lur lek enak sing tuku. Yo iki. 37. 37. Tuku subwoofer iki. Abang lek ireng ya kan. Ini banter ya. Yo, diwalik. Ora urut. Balik ini situ ya pak, ini pak lagi. Coba suaranya kok ya. Malak-malik mesti ini. Oke. Ini speaker aslinya dibalik ini kira. Aslinya ini. Wah, lawa liur tak foto. Tak foto ini sih ini. Diduduk ngebas apa ora? Wah, ngebas ya. Cap buffer ini. Jadi ini Big Ben gak usah ngewulu lah sandur. Ini sih gak tak ratok cukup. Dibuk-buk ngebas. Hari sing siji sing durung teko iki masih arek iki lur. Gusti Pro masih arek iki. Gusti Pro iku masih arek iki. Iya, masih. Oh, iku wong-wong sik ngecek tara iku. Ngune kabeh ora sepikere. Malang kudu dicek. Dek Malang rodok rusuh sing nyetel. Iya wonge dhewe nyetel, rodok rusuh. Oh, iya kan. Oke, sing teko Malang kok bukan saiki. Iya, iki sik ngecek. Ngecek saiki ya. Rodok rusuh. Lah acara iki mati anu. Iki acara nang Lumajang. Lumajang. Gak ira anu disingitno jadwale ning wong iki. Jadwale disingitno ning wong iki. Ayo percuma. Burno. Ya metu ae ya. Info terdekat ayo nindi. Burno. Terdekat ning etan kono ya. Ning lapangan. Ning wis lapo ning lapangan iki sok. Golek opo ning lapangan? Anu live DJ Tanti ya. Nyewa Tanti. Iki miring berarti ya. Miring iki Pak, gak mlebu. Jadi sampe niki ngambil proses. Lho, bore sampe coplok iki gak disingset iki. Mari singset. Tapi coplok. Iki wong-wong sik ngeceki Tara. Iki mari Tara terus apa mana sing diceki? Hap, wes hape yo masang speaker. Oh iya, masang speaker. Speaker sing wingi tewas. Iki kok dipasang ke ono ning ngarep. Informasi kalau mau. Kunci L sing sak set ketemu. Di kotak ngono. Ya coba iki, Bang. Kunci sak set terus. Ayo coba. Iki sak set ono jadi untuk sekelas info nih. Lho, kok ndak muni? Ayo. Ayo. Sama nyetel lagu rekaman. Anu ah, ngevlog ah. Vlog sing disetel iki ae. Wong ngleper-ngleper suarane. Oh, wong yo darane lho. Sing rekam apa nek Gusti Pro. Wah, nyar lagi. Nyar lagi. Selamat tahun. Eh, Gus kon ndak nang rene kon. Wis dinteni nang bakso pangestu. Oh, iki ya. Diceki satu-satu. Muni wis positif muni kabeh. Muni? Muni kabeh. Lagune nak ngesap. Wis, mari. Diceki kabeh aku mari ngene kate ngetokno bim sik iki. Tak anu aku. Cek lighting. Yo. Apa-apa. Oh iya. Sing miring-miring iki. Tekomane. Amit. Ojo wis ojo cekne anu wis. Oke, wis iki impune dilanjut ngene meneh kok. Dilanjut kok meneh. Aku tak nulungi wong-wong iki, nulungi ngrusuhi maksudnya iki ya. Makasih. Aku nulungi. Tak tulungi ngrusuhi mari ngene iki. Tak anu meneh kok. Mbok iki kok sing penyewae ono sing teko rene apa gak, Pak? Dino iki, Pak? Wingi loro ae. Oh, wingi, langsung wingi loro penyewae. Teko ndi? Malang. Teko ngantang, oh, berarti ngantang ambek ngantang ambek Lumajang. Lumajang, Pak. Oh, sik suwe jadwale suwe. Suwe-suwe ya. Sing Oktober iki. Kali-kali. Piro? Pirang job Oktober? Ana 3.
ono telu lur Oktober ono telu jadwale rapet yo prai pirang dino rapete sedino prai sedino prai rong dino iya nyewa kontrakan ning Malang ya wis tak golekna aku kok wis sanggur diisik buka ini cerita wong iki wingi lewat sanggur di rek lho oh jenenge ngarepku ora ngono ini lho pen yo pen gak cita pen gak ditawani wingi peni motor lanange motor lanange mungkin ditawani opo iki kate mandek ning sanguriti wis yo aku iku mang wis anu closing lho isik bantaman nek wis wis lanjut kok meneh oke okay. Wis ora ditutuk nawakmu wis yo iya.